sebagai makhluk astral. Makhluk astral anake kadal. Liti namanya. Hei, maling gue, maling. Ya. Makasih ya, Oke, Bapak. turun ge. Mangke temen kok ge. Iki nyapa to kok. Wes tuwe barang Oktober Bernya apa? Beredar sang bumi menyitari. kentrung gaya baru. Masa Sode. Kuwi guyon Naton. Tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk deh. kangen suarane Riko Hangsone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jenenge percil metune ndelik. Nggih, wilujeng dalu. Ya ampun ibu-ibu ayu-ayu. Ya, Pak. Kono ayu ning mburi tuwek-tuwek ngono. Soale Ya terus dalane mburi kuwi mau lho. matur mbah Matur nuwun. nuwun. Segenap keluarga besar dari Bapak Sopo? Pak Sopo, Pak Tohir. Pak Tohir. Karo- Muga-muga mulih digawani sayur ya, Le. Ya ora. Kok digawani sayur? Ora usah sayure ora apa-apa. Heeh. Sing penting dadi duwite ora masalah. Ditungane Matur nuwun. Bapak sekeluarga Nggih. dadi sehat kabeh. Amin, barokah kabeh. Barokah, rezekine barokah. Umure yo barokah. Amin. Sing jenenge barokah kuwi saya taun saya dina kuwi semakin berkembang, bertambah. Bertambah. Iki sadurunge ade ngobrol akeh. Yuk 3 2 1 ya. Yo! Yo, boleh teriak bareng-bareng. Ayo mulai apa piye ya? Nyapa kok mulai? Kene ketoke beda karo nggonku. Bedane piye? Lah gedang wae menungso. Pak, kuwi penonton. Penonton ning ngisor wit gedang, mbok kira gedang cublok ngono to. Kuwi penontonnya kan mau meneng ae. Jajal kita sekarang Kita lihat. bersama-sama Delok. juga mengajak kebersamaan. Iya, karena lah ning dhuwur obah sing ngisor gak obah, Kuwi gak penak, Pak. kecut. Nah, dadi lah sing dhuwur obah sing ngisor kudu iso ngimbangi. Ya, oke. Mohon maaf yang di depan panggung, mana suaranya semuanya? Alah ngabani kok ngono. Iya. Ini yo gak do bengok kabeh no. Ya, kapan Nek aku? ngabani sing semangat kaya aku, engko mesti bengok kabeh saka ngarep nganti mburi nganti bakul-bakul nganti wong masak ning pawon. Iya, iya. Mesti melu bengok. Yang menonton pada malam hari ini, mana suaranya? Tepuk tangannya mana? Tite nono, tite nono. Nesu nek Lho aku masih nyokone meneng ae kudung ireng lho. nyapa kudung ireng mbok salahne kowe. Lah ora ning ngono kowe ngejak nang ngene bahasane aku ngejak meneng ae ora perlu bilang. Sebab sing ngejak padha menungsane. Lah terus. Nek sing ngejak padha menungsane ngene iki tetep melu. Lah kowe berarti ngeloni aku kewan. Lah awakmu jenengmu sapa? Percil. Percil kuwi anake apa? Padha. Lah iya. Mulane pas sing duwe gawe Pak Tohir iki apa panggunge Cak Percil CS dideleh kene pas. Sebab apa? Sebab anak kodok mesti ning cedhake sawah. Ya ora apa-apa. Ora masalah. Manggone ning cedhak suket-suket kan. Oke. Iso kalau mau. Tepuk tangannya mana? Semuanya masih semangat. Teko ngantuk ora teko ngono. Loh, lek apa mulai? Apa nih Mbak? Oh ngekei HP. Ketong nih HP kuwi lho samaya-maya. Jarang ora mulai. Apa nek diyamene mulai mereka rumah aku. Ditanggapne gratis barang mulai barang. Sapa ora? Iya. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Gak enak suarane. Lah, piye? Carane ngene lho. Ngopone prok-prok-prok kuwi Mas Ambu.
Ya lah sing nomor apa lah sing asam urat. Tangane Kipli. Lah terus Iki lho. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Carane ngono cepek pek. tapi saya kurang semangat loh, Pak. Ya guys. Jangan bilang hore, bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te apa te? Apa te apa te? Apa te apa te? Ah? Apa te apa te? Apa te apa te? Apa te apa te? Ah? Lho, piye? Kuwi wong tuwa apa iso TikTokan to iso Ngerti loh, Pak. Mas yo tuwek iso aha-aha loh, Pak. Aha-aha iso apa te apa te apa te apa te. Berarti kene iki luar biasa ya. Luar biasa, kompak-kompak semuanya. Heeh. Dijak apa ki jenenge gerakan bareng-bareng Gerakan iso. bisa. Berarti apa-apa iso ya. Apa-apa iso jajalan nek ra percaya. Minor. Pengen jajal apa? Minor, A minor. Ini iki apik-apik kabeh. Kaping telu AC ing bocah uga marang uga gawe. Oh iya iso. Kaping papat bahasa telu, kaping telu asir, cule, bahasa kaping empat Piye to jane iki ya? Salawatan bareng-bareng aja, salawatan. Iya. Tuh nggak mungkin hafal. Ya Rasulullah salamun ya Rabbi Asya Iwadarodi. Luar biasa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Sholawatan yo bareng kabeh, Pak. Alhamdulillah, matur nuwun ya ampun aku gumun wong kene wedok-wedok iso ayu-ayu. Ya ayu-ayu no, Pak. Lha kok iso resik-resik no mesti skincare larang-larang ibu-ibu ning ngarepe lho. Nyapa lho kok sok ibu-ibu kene cewek-cewek kene nganggo skincare larang. Mereka tidak usah pakai skincare yang mahal, mereka sudah cantik. Lah, kok iso, Pak? Karena setiap harinya terkena air wudu. Kae lho tepuk tangannya. Wong wedok mbok lem bumbunane modot le. Ya memang begitu adanya. Wes sopanane nyapo air wudu. Mereka mensyukuri nikmat yang ada dari Gusti Allah. Mensyukuri apa bojone ra nggawa dhuwit ya lambene modot 3 meter kok. Ya apa bila sing lanang lho tau Pak lakoni. Apik-apik lho ibu-ibu kene mosok ya bapak diseneni. Duh, kamu nggak tahu sih. Napa nggih nak gak nggawa dhuwit bapake diseneni? Ya. Ketoke ketularan awakmu lho. Ya ora. Ketularan bojomu. Mas, nyapo ketularan. Lah Mas, bojomu. Mas manten sama Mbak manten. Piye? Aku lak ngomongi manten ngene iki kan biasa. Heeh. Cak Nan sing ngomongi aku Gilga Gilga Happy. Happy, ya. Mari ngono denganane Gea. Gea, Terus Irena. ngono denganane Lali aku. Terus? Iki kan ngomongi Mbak Murni sama Mas Martin Sama Mas Faruk. Faruk. Mu Faruk Iki tanggomu lho iki. masa Wong Blitar iki. sing ndi? Sing Faruk e. Lho, Blitar. Lah ya Lah, tapi nanggape malah ning Tuban kene. Engko kon munggah le. Oke. Pokoke lek manten ku munggah, Nah. siji Piye? joget, Joget. nomor loro nyanyi, Nyanyi. nomor telu nyawer, nomor 4 nyangoni, nomor 5 ngekei hadiah. Alah. Wah duit tok sing mburi iki lho. Lah masamu ngene iki masamu percil bengi iki golek apa? Ya golek sedulur. Duit nyapa to dulur bareng-bareng. Duit ora nek duit merotol ya. Iki Mas. lho unen-unen Jawa wis ngarani para mbah-mbah biyen, para sepuh, para wasis wis ngarani. Akeh dulur, akeh rezeki, akeh dulur, akeh duwike, akeh dulur, akeh pekerjaan. Iya lah anu dulurmu ki sugih. Lah dulurmu marat kabeh. Ora malah rekoso ki bendina diutangi. Ya ora apa-apa no, kaya aku petuk karo sampean. Sampean kan dulurku. Nah. Aku duwe dulur sampean, alhamdulillah Mas. Lah iso. Aku sak wayah butuh. Pas Lah iki uteke bosoki kaya ngene iki. Lho sak wayah butuh ora ngomong apa-apa. Delok iki dulure sehat apa ora? Iki rezekine apik apa ora? Ngono lah dulur ape tuku apa-apa, biuh-biuh kayak tuku sepeda motor neh.
Wiriditan neh, kuwi paling kur BRI. Mendiki lho wong sugih sing gak tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Awakmu kuwi sugih tapi tak utangi angel ira. Lah kowe utang ora tau bayar ora ucul kowe kancane. Lah timbangane utang aku mbok kono ning Mekar kono. Asline Mekar iki lho. Lah apa lho kowe diomong Awakmu ora ngerti bendina omahku kuwi akeh tamu. Tamune sapa? Dadi aku nyuguhi tamu bendina. Kopi teh. Kopi, teh, Senin biskuit, Senin Senin ngono Bang Mekar. Selasa Pur BRI. Rebo ya Bang Rebon kae. Bang Plecit. Kemis Bang Amarta ngono lho. kowe kok kabeh kok apal lagi re. Aku Senin nganti Setu kuwi bendina akeh tamu. Bojoku koordinator, Mas. Berarti bojomu sing ning arep. Mang Mula kuwi dadi manten ki luar biasa lho. Luar biasa. Abote luar biasa Mbak Murni sama Mas Mufaruk. Ya toh, kowe lak ngomongi apa Mas manten sik sadurunge menghibur ya. Mergo wong yen dadi manten kuwi ndak jembarno. Jembarne apa? Jembarno dalan, Pak. Tak cengermu. Jembarne dalan yo mesti jembar dhewe. Maksudnya ini lho jembarno dalan rezeki wi lho. Ya ngomong rezeki lho, kowe ngomong jembar dalan ora kancane mikire poh tekan dindi kowe Mas. Ya ora masalah lah. Gatukno menungso siji lan sijine maune anake sapa sijine anake sapa dikatukno dadi siji diakurno dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan sak teruse nerusno momongan. Contone umpamane kowe duwe resep apa? Umpama aku duwe resep kanggo manten, sing penting kuwi manten iso dadi watu, gragal, krikil lan pasir. Kayak ana cor-coran semen le. Lah nyapa manten iso to gragal barang iki ngebri mbokmu. Itu wajib lho, Pak. Watu gragal ngono. Maksud kok yo mbok pangan mentah lho, watu kok mbok pangan mentah. Ada artinya, ada filosofinya. Filosofine apa? Manten kudu iso dadi watu. Kuat ngatur wektu. Waktu kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo anak-anake, kanggo dulure, kanggo wong tuane, kanggo maratuane lan kanggo tangga-tangga. Akeh men to lacane. Maksudnya bisa mengatur waktu. Ben rungane materi waktu. Rungokno ten manten. Watu. Iya. Baru terus Watu gragal. gragal iki apa? Gragal dadi manten. Ku nek wis dadi keluarga kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Nyambung seduluran karo sapa wae. Contone kudune sing grapyak. Grapyak kuwi takon semana ana wong lewat ditakoni diguyu. Berarti nek wong liwat guyu. Liwat guyu. Sisi celuk Pak Purnomo pedhot kowe kira mantene. Lah nyapa guyu terus. Maksudnya grapyak kuwi lho Mas yo takon sapa aruh. Ini mantene. Pokoknya kowe liwat. Kowe liwat terus ki anu. Mamaku Yuni. Mbak Ase, bener. Mbak Ase. Lho, nek Ya iki nggih. arep ning pasar sih. Gempon. Nah, iki terus nyupeni. Lah, ya peke. Lah iki terus ora meringis terus ora bosok lah monggo sumeh terus. Maksudnya senyum itu adalah ibadah. Lah ya ngomong senyum ngono lho. Nah, senyum oke gragal sing grapyak silaturahmi aja sampai gagal. Mari ngono, Pak. Krikil. Aja sampai keri ningkat ning skill. Skill harus diasah. Contohnya manten lanang. Manten lanang. Kudu pinter. Pinter nyambut gawe, pinter golek ngelmu kanggo sangu masa depan keluarga lan anak-anak turune. Ya, mari ngono. Krikil pasir khusus ki kanggo wong wedok-wedok. Contohnya apa? Kudu iso ngepasno apa sing ditaksir, sing dipingini apa kudune iso ngepasno, kudu iso mikir. Dadi nak bojone kayane pira, njaluke apa kuwi kudune iso ngitung, iso ngepasne apa sing ditaksir. Angel golek wong wedok sing kaya ngono. Paham. Kok iso angel? Wong lanang sing panas karo wong wedok panas kuwi. Lah kowe carane piye? Carane ben-ben sehat. Pokoknya sing lanang mumet karo sing wedok mumet. Contone kowe lak wong lanang mumet. Nek wong lanang mumet ya dipijeti, gawekno kopi teh panas. Selesai. Wong wedok dipijeti. Wong wedok ya dipijeti dilus-lus bathuke, dilus-lus ora kenek saiki. Dilus-lus sirahe karo dikecup bathuke mak. Cuk. Tonyo raimu. Wong iki beda. Wong lanang lak mumet gampang. Lah dipijeti ngono kaya aku wis marem lho Mas. Dikeroki pijeti diomongne ya ampun bojoku sing paling ganteng dhewe. Sehat yo Mas sesuk ndang kerja neh. Dikecup keninge 1, 2, 3. Wong lanang mak piar sehat. Nak wong wedok padha ora iso. Nek wong wedok iki aja dipijeti, cekel tangane, cek langsung dikecup bathuke. Tonyo raine cekel tangane, cek menengo sik mari ngono mlaku. Pengen gelang apa kalung emas. Iki wis sehat tamu iki. Bedane wong lanang karo wong wedok. Tekono lho. Nggih napa nggih, Bu?
Berarti termasuk wong wedok sing pinter. Wong wedok pinter kuwi nek njaluk emas, njaluk gelang, kalung, ali-ali, anting-anting emas. Sebab emas itu adalah simpanan atau banking atau juga bisa dinamakan sebagai celengan. Utawa investasi masa depan yang sangat cerah, menjelungupkan laki-laki. Menolong laki-laki. Nolong dia kolmu. Jadi ngene, umpama kayane wong lanang ditampani plek. Umpama Mas Faruk iki untuk kaya 1 juta, 5 juta, 10 juta, 100 juta diwenono Mbak Murni. Mas tak tampani kayamu. Umpama bojoku barang ngono kae. Mas tak tampani kayamu, sesuk tak tukokno gelang kalung nggo simpenan sak wayah-wayah awakmu butuh iso didol. Kowe termasuk kena investasi bodong le. Tak omongi tenang kowe. Pertama wong wedok mesti ngono kuwi alus ngomongi ngarep. Mas, mbok dilumpukne ya Mas. Betul. Sesuk digawe sak wayah-wayah butuh didol sak wayah-wayah kena. Sebab emas itu semakin hari semakin naik kursnya. Lah, kursnya itu naik. Kowe kena investasi bodong. Kowe ngolak kuwi pas duwe dhuwit mesti bojomu ngono kuwi. Jaluk emas. Tapi lak kowe butuh dhuwit iki didol ora mungkin oleh. Gue mesti ngomong ini. Golek angel mosok didol sama. Tapi aku butuh loh, Dek. Ora iso mbok utang-utang mekar apa piye kono. Tanggo bayar kae loh, Dek. Ora iso, lagi lemahe bapak lho iso mbok dilebokne sertifikate. Wis sing nukokno lho aku, Dek. Alah diomongi kok ngeyel. Masa wong wedok ono kuwi? Jajal ora percaya kowe wis bodol apa ora gelange bojomu? Burung enek. Lah, dolen. Masa ora entuk didol, Pak? Jajalan sesuk mulih dolen ora oleh. Aku nglakoni ngono kuwi tahun-tahunan. Iki sik ngene, mumpung bojoku ning ngene maratuwa. Aku tak mulih sik, Pak. Lho, nyapa? Nyolong emas e maratuwa. Ora mungkin payu. Nyapa? Lah awakmu masih emas duduk asli. Wong surate lho, apa nek surat emas kok tulisane Supraik. Masmu kleru. Kowe berarti ora pinter. Wong iku kudune skill. Kowe ngomong ningkatkan skill. Kowe kudune wong pinter, ora wong bodoh. Saiki lah wong pinter kuwi ning sak wayah-wayah nuwun sewu kaya Bapak Tohir. Iki pinter. Lho ngene iki acarane nikahan nanggap percil. Ora rugi. Lah kok iso ora rugi? Ora rugi aku. Amakmu ora rugi. Lah iya aku bayaran wae. Sing rugi sapa? Lah wong ki saiki nuwun sewu, kene iki buah apa becek kene iki? Kene buah. Ya, buah. Buahe wong lanang karo buahe wong wedok apa bedane roh ora? Ya padha-padha lho, Mas. Wong lanang ya buah, wong wedok ya buah. Umpamane aku Pak Tohir, kowe rene sing lanang jajal kowe dadi wong lanang. Papan karo rokok. Terus piye? Ngomongi piye? Muga-muga ya, sehat ya, Pak. Yes, kuwi lanang. Lancar. Saiki wedok jajal bojone. Iki mama aku wong wedok ya. Nggo ning ibu burak base. Yo, niku gawene kaya apik tenan, nanggap percil. Berarti kowe ora tau buah. Kowe ora tau buah. Karo aku. Buah ki enek sing ikhlas, enek sing ora. Awakmu ngerti umpama aku. Beda. Umpama aku. Walak lanang. Aku dadi sapa aku? Aku umpama dadi buase. Buase. Wong wedok iki buah sing cepet tapi ikhlas. Mlakune lanang apa wedok iki? Wedok ae. Mlaku tumu-tumu. Bu, ya ampun, aku selak buah ning situ ae lho, sepurane ya aku ora iso mangan sotomu. Iki matur nuwun penting dongane. Unu kuwi sing ikhlas. Iki sing ikhlas. Sing ora ikhlas. Sok-sok kuwi karo pamer. Gelange tong teritik. Apene salaman apa ngene enggak mungkin. Iki wis kok kene di. Nah, salaman umume kan ngene. Kula buah sakniki nuwun sewu, nuwun sewu. Kula niki mboten mriki mawon, mantun iki kula mlampah-mlampah melih. Mangke kula mboten keplekno. Kuwi enek sing ngono kuwi sampe ndengenane tanggoku keculek matane. Kor pamer gelang nek. Pamer gelang, mamula kuwi lah nek duwe gelang, duwe kalung wis ora usah dipamer-pamerke. Eneke kuwi. Paham ora kowe? Bojomu barang lak duwe apa-apa ora usah mbok pamer ning ngarepe wong akeh. Ya ora apa-apa, sing penting akeh kok bojoku. Maju ke depan. Oke. Siap, gerak. Oke, nadanya E apa A apa O? O? Enak. Masa nada O kuwi lho. Iya. Selawatan ya, Le? Selawatan mau apal kabeh kok. Iya, iso ini. Shallu ala Nabi Muhammad. Selawatan jaluk apa kowe? Anu apa ki? Terang bulan. Aduh kan tok. Iya tapi apa kuwi biasa lontong tahu lontong sate. Nang kuwi wis
nyanani to, Pak. Lho, Sing lagi viral neh iki lho. sing ndi? Kalamu Apal-apal. Lho kok buri bola anu to kuwi acara anu kuwi to wong cilik kuwi to. Lah ya kawula cilik. Jual kado, juale so. Lah dalah. Wis aku malah takon. Aku sumpah. Nyanyi wong loro duel lah Pak dhewe. Duel gasmu. Lha piye? Tonyo-tonyoan. Mate nyanyi wong loro ku lho. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Aku rapal. Apal ta warai? Bisa nanggung dikurangi ya Dikurangi tok lho. Ya apa? Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Dikurangi. Kaum wanita diperkosa, kaum pria Padha disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake sapa ya? Sapa? Mbok. Lho. Lah sapa? Sanak batin Batin lan lan tangga. tangga. Sanak batin lan tangga. Ya. Saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan apa ya? Kan sapa sing edan? Sedan karo sapa? Lah edan apa? Lek mbok apa? Edan sebab edan karo Tangga. aku ora iso karo bondo. Iya iya. Umpama digawe dhewe ben awakmu gak. Lah lah ngono lho aku ya ora iso. Umpama Purwakanti Bisa, bisa. ngarepe an, burine Burine an. an, ngarepe o, Burine oh. ngarepe o. Apa enak? Umpama Nek kerupuk Purwakanti ya. Ayo. Karo tangga aja seneng tukaran. Apa maneh do jotos-jotosan. Urip nang donya mung sepisan. Aja dinggo sembarangan. Aku pokoknya kowe ngawur, aku luwih ngawur. Ngono ya. Aku ngono kuwi. Lah lah sing anu ora iso. Lah lah iki malah iso. Ngono ya. Iya iya. Sing penting karo terusno karo ngandani para. Alah terusno. Los kuwi. 3 dina lho iso. Iya ya. Urip ning donya aja kakean dosa. Mengko mlebu muning neraka. Ning neraka kuwi diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Sing nyolongan Ketok tangane. sing ngincengan Culek matane. sing rasan-rasan Disuwek cangkeme. sing seneng zina Pikiran dhewe. Kuwi liyane kuwi lho. Takonmu liyane kuwi lho. Wah, koclok jare iso saliyane ndakil awak dhewe juga harus mengisi Iya, iya, ada iya. isinya. Apa? Urip ning donya aja kakean dosa mengko mundak Mlebu neraka. ning neraka kuwi diapakno. Ning neraka mesti disiksa. Sing nyolongan Ketok tangane. sing ngincengan Culek matane. sing rasan-rasan Suwek cangkeme. sing seneng zina Pikiran dhewe. Iki sapa? Ngawur ibu iki. Ngawur. Aku lho ora muni. Lah kok diketok anu. sing nyolongan ketok tangane. sing ngincengan Culek matane. seneng rasan-rasan Suwek cangkeme. sing seneng zina diapane. Pikiran dhewe. Iki lho buke kok sementara diketok anune celang. Lho nyapa kok iso muni. Lah kon pas aku iso. Wah aku lho ora wani muni kok iso kono malah muni lho. Kalamun qadimul la yumaru sama'u tajahli wa hayrati. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini nuwun sewu kalau yang dari jauh kan nggak kelihatan. Ini namanya Mbak Probor ini asli dari Sidoarjo. Sekarang seperti ini, dulu kecil sekarang gedebek. Jadi sekarang agak besar. Tidak apa-apa bos, kan aku maskot jajan sini. Apa? Dumbek. Dumbek. Wah, baru tahu makan dumbek iki alah-alah. Iya, Pak. Nah, kampusan enak lho wi. Enak lho. Lah enak
melungker. Tapi kan punel-punel enak ya. Kenyil-kenyil manis. Iya. Molor-molor. Tapi lah aku mak dumbek ning kene. Lah dumbek kan malah kene tok nek. Iya iso ngene lho. Dadi apa tak pangan iso gepleh aku. Nek ngoceki sithik-sithiknya. Lah aku ora roh carane. Lah aku pikirku kuwenceng. Niki apa to? Niku dumbek cak. Lah mame pripun dibuka riyen. Lah tak buka to. Aku ora omong-omong tak buka. Lah kowe tak pangan wis peloh rene. Mari kok tak renene peloh rene. Aku 3 dina kuwi mangan ra iso-iso. Bukake ku ya wer sithik lep lep. Lah kok iso wer jruat. Ya langsung ngene. Lah yo peloh. Nembang ya, Nduk? Iya. Nembang karo aku ya bisa ya. Nadane coba. Tapi kalau makanan sini ku enak-enak, Pak. Apa ya? Ana buah sing paling sopan ning kene. Apa? Buah suwalan. Siwalan matamu. Siwalan. Siwalan. Tapi ombenane kan wis sepuh. Apa? Tuwek. Enom. Tua itu. Ayo, bener. Nembang apa, Bos? Meneng lambemu. Oke. Manut aku lah ya wis. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Jual makan dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yo, selam cuek baru malu. Aduh adik ini mau jual abang yang rayu. Selam cuek baru malu. Aduh adik ini mau abang yang rayu. Mohon maaf para hadirin, kakak saya malam hari ini stepnya kumat. Step blasmu. Tapi nganti ngene. Potongane. Anyar potongane. Baru potong ngono kaya anak gladek pas lagi trondol. Oh, glatik iki apa ora? Anak manuk gladek. Oh, manuk glatik sing ngene. Iya. Lho, kuwi lah aku ngono kuwi. Oh, versi-versi ya, Ya, Bos. Ya. Oh, punya versi diri, aku juga punya versi. Apa? Karena saya suka sholawatan versi Arabian Timur Tengah. Nah. Hamil jane ya ro. Ya iki lho lagune. Nah, aku stylku kuwi. Iya. Versi Arab. Arabian. Aku ya iso gak mau kalah. Lah versi apa? Aku kan Iki dekat apa iso iki? Sidoarjo Surabaya. Surabaya. Kon ngerti nang Surabaya terkenal apa? Suramadu iku wonge apa? Ana wong apa ning kono? Ana wong dodol sate. Suramadu enek wong mancing. Nah, iki lho, Mas. Wong mancing, wong dodol sate berarti identik dengan orang apa? Matamu. Aja lesu. Apa aku? Madura, Kak. Madura. Itu Madura apa enek? Bisa dong, dengerin dulu. Jangan banyak colok lah. Colok kuwi apa? Cangkemmu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue. Oh iya, Madura. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Wah, ayo bakul luyah iki. Keluarga besar Bapak Thohir semaka Beres, Dek. pasti beres. Aduh,
Aduh kena apa, Dik? Kena telek, Cak. Kena suwi lho, ditakoni. Warga masyarakat Parengan kabeh panjang umur. Amin. Tak dunang rezeki. Amin. Berkah barokah. Bar suntik ping piro, Dik? Kok tato? Tak ada apa-apa. Kembang kacang dijejer-jejer nek wis nembang Bapak Thohir langsung nyawer. Aduh. Wis dicelok karo munggah ora mesakne dagelane wis telu. Kembang turi kari siji piro-piro tak tampani lir saalir lir saalir alir alir lir saalir lir saalir alir alir Dlang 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 mocair cacahe siji Bapak Thohir akeh rezeki Ana duret dipangan enak muga manten ndang duwe anak alir saalir lir saalir alir alir lir saalir lir saalir alir alir dumun anjeling Oh iya iya sik Odi enak orang ngajengan bental ombak sapo angin salajengan dumun anjeling Odi enak orang ngajengan bental ombak sapo angin salajengan yo penak yo lagu enak masih tetu kowe tak setele loro iso berarti lagu anak-anak iso lagu anak boleh boleh Mama, boleh coba. lagu anak-anak Lagu anak-anak. anu iki munggah lagu anak-anak sing Ini kan ceritain si kok Dennis duet kita isi anak-anak Oh, tau. anak-anak. Oh, masih anak-anak ini. Hei budale sinden viral Silakan Adik. Sinden yang sangat unik, sinden yang sangat cantik, ingin itu banyak sekali. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Liti namanya. Hai, baling-baling bambu. La la la, wanita istimewa Rainogo. La la la, wanita istimewa Rainogo. Hai, Halo. Sing Yeri mau apa? la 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 wanita istimewa Rainogo. Jadi aku mbok elokne aku kaya naga. tapi kan cantik. sinden yang sangat viral rayane kaya aspal Sinden yang sangat viral, Sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral. makhluk astral anake kadal Liti namanya. Hei, maling-maling gue, maling. Baling-baling bambu. Bambu. Wong sinden ora enek apike belas. lah jarene omahmu ndi omahmu ndi kok ora omong Lah mau aku lho cedakne omahmu kok ora ngampirne kowe iki wong cerewet kowe rumah Aku saiki pindah. pindah Jadi apa jarene wong iki apa? mbok kaya iki Nah. lah ditekoki ke penak genah adik namanya siapa Saya namanya Adik Selentem. alah adik
Namanya siapa cantik? Aku namanya Proborini. Adik tadi makan apa dek? Aku tadi makan sate. Alah alah Probo, di sini makan apa? Dik Probo. Tadi di sini makan rawon. Adik nyampe sini jam berapa dek? Saya nyampe jam 5 sore. Alah alah adik nyampe sini jam berapa dik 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 dik? Aku tadi sampai sini jam 6. Adik kesini sama siapa dik dik dik? Kesini sama teman-teman. Adik sini sama siapa dik? Aku sini sama adek. Adik-adik tadi makan apa, minum apa, sama siapa? Tadi makan sate, minum Joshua. Kamu makan apa, sama apa, jam berapa? Tadi aku makan rawon jam 6 sore. Duh, hilang! Andi bos. Sindene hilang! Aku nih ngisormu lho. Edan, wong edan, ndak bunyi. Rumah sakit hilang. Waktunya ditanya ya. Oh, tanya. Yo mbok ditakoni kaya kanca-kancane mau mbok lewati tok. Pengen ditakoni. Maafin ya kakak. Ya. Adik-adik kesini jam berapa dek? Tadi nyampe saya sore. Ada baca detik. Apa? Ono kok iso jalan karo sing. Iki lho sapa? Lah iki buktinya aku bisa Adik jawab. kesini nyampe kapan dek? Tadi kesini jam 8. Adik kesini dek. Apa? Ngono kok jerene kok nekoki lho nyuk. Sing mburi lho ora jelas omonganmu. Lah genah jelas kok. Alah mbok kowe ya ora iso. Adik tadi sama siapa dek? Oke. Adik. Dikain aku. Ya wis pokoke. Nggih. Iki dikai to, mari ngene dipangan bareng-bareng ya. Dipangan lah kowe dhewe taune khusus liti sunduke ya. Oke, siap. Makasih ya, Oke, Bapak. turun nggih. Mangke temen kok nggih. Iki nyapa kok. Wes tuwek bareng Iki karo bakul kok. Terima kasih. Nggih, suwun. Iki mesti ning ndi ade mesti enak ya. Mesti enak. Wong iki lho mesti metu lho yamene. Suwun ya Pak, sampelnya. area Bojonegoro, area Tuban. Kuwi mesti hadir. Kowe iso ora? Piye? Kaya aku mau iso. Yo iso jajal. Ya. Adik tadi sama siapa dik? Tadi kesini sama rombongan. Adik Aku juga sama rombongan. ora jelas. Adik Tadi makan tumpeng, ada makan bakso, ada Ora soto, jelas. ada rawon. Tadi aku kesini sama temen-temen. Hanya kok sebut kerawuk rek. lah ora aku omong ora jelas kok ngono nyuwetret kan. Tapi kan cepet nyaute. Tapi kan coba nyaut. Yo nyaut sing ilmiah. Jenenge sapa to? Lho, piantun kene iki enek sing ngerti enek sing ngurung. Apa meneh iki wilayah Tuban bagian sisih kidul mepet Bojonegoro. Roh kowe ya. Roh no. Tuban wilayahmu ya. Wilayahku to, Mas. Tubanmu ndi ta? Aku Gandul dhisik ning Gandul. Biyen gandul. Yo saiki pindah ning Bojonegoro, Mas. Ning ndi Bojonegoro? Kali Mas ning anu. Sik to, kok iso langsung nyambung ibu-ibu kene kuwi lho. Yo apal to. Gandul kali ketek kuwi. Apa? Gan apa? Yo kuwi anu, aku bisa dodolan ning ngono. Oh, dodol sayur. Bukan wisata berarti. Sayur ya? Duduk sayur. Dodol apa? Panganan. Panganan Kacang. Duduk. Keju. Duduk. Sosis. Ora. Tempura. Ora. Frances. Ora. Pentol. Duduk. Bakso. Sempol. Berarti tunggalane iki mau Lho berarti. ki aku iki anu pengepul. Pengepul. Ya ampun iso ayumen ya ampun madhep rono nduk cahayu. Bayu. Lah kok bokonge melorot. Bokong melorot. Benar Sik to, biasane bokong bunder-bunder kok iso kotak kuwi lho. Mbok sumpah. Lah melorot. Aku mau teko omah kenceng lho, Mas. Lah kok iso melorot? Lah pas munggah liwat dalan itu kepleset. Terus Gelundung aku, Mas.
Salah, sing glundung awakmu mau. Bokongku sing glundung. Dadi awak karo sikil iki terpisah. Akhirnya aku ning mburi ndondo misi. Lho apa kok iso ndondomi? Iki manten ngomong sik apa sik manten ge manten. Ya paling gak ndongane matur nuwun dumateng Bapak Tohar kalian Ibu. Ibu Tohir. Pak Tohir kalian Ibu Rizky Ridho. Ridho asih. Ridho asih sampun nimbali kanca-kanca guyon maton. Ya ngono. Ugi nderek ndedonga dumateng temanten kekalih. Mas Mbak Murni asih kali Mas Martin Mufaruk muga-muga dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet ndang diwenehi momongan soleh lan soleh. Amin. Iya. Iki enake manten anyar Ya kok iso enak ya. Lho. Awak mbiyen jare tak tau dadi manten. Yo dhisik dadi Iki mbiyen lho anake sitok ora nek ndase ya anakmu ya. cilik Mas ndase cilik nyenil lho. Kacang ijo. Anak ora nek ndase iki Mas lho. tahu. Yo tahu aku dhisik ae gara-gara manten iki sing paling sakral nggon pas ijab kabul kae. Berarti awakmu eruh. Lah aku bolak-balik kleru Mas. Lah kok iso? Lah aku kan saya terima nikahnya ngono to Bu. Nyiliti binatang. Kok iso binatang? Lah kok iso binatang lho? Bapakku Atang to. Oh, bapakmu Atang. Binatang ora binatang. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Kuwi dudu alat sepeda. Alat sholat. Alat sholat. Alat sepeda. Awakmu jarene dikenane ditimbali ibu gubernur. Ya alhamdulillah. KUA. KUA ya kan mengurusi masalah pernikahan yang ada di Indonesia khususnya Jawa Timur. Saya sebagai duta sakinah. Loh. Anyar lho kuwi. Iki lho lek karo aku lurus. Ayo. Mulane iki manten kudu dirungokne. Iya. Sadurunge dadi manten. Pelatihan, Mbak. Pelatihan. Oh. Sing urung dadi manten ya iki saatnya pelatihan tepuk sakinah. Ya. Oh, ya. Januari, rinya apa? Iki Oktober lho, Pak. Iki bulan Oktober. Oh iya. Oktober bernya apa? Ngono ta? Iya ngono kuwi. Endi tepuk sakinah iki? Lah kok dadi koyo ngene? Piye iki? Mak koyo arep tayupan. Malah koyo tayupan. Tralalelo tralalelo tung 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 sahur pantapin pantapin tralalelo tralalelo Tung sahur. Jarene Sakinah kok malah Jare sakinah. Oktober, bernya apa? tak sogo Keri cutruk. Tadi ket mau otak berbernya apa sok keri. masalah ndase kemeluk, Pak. lah saiki mosok lho ning gone KUA mosok iringane tungdang tungdang tung Oktober, bernya apa? berpasangan Dawa buntute. Kuwi cucak rawa kuwi. Kuwi cucak rawa kok celok. Mas nadane sampean lho Mas Nah, jane kok ngono? Oh, musik tepuk sakinah biasane iki lho Cucak rawa nyuk munyuk. Ya ampun, kok koyo ngono. Kira-kira kok ngono jarene iso. Oktober, bernya apa? Oktober bernya apa ber? Oktober Bernya apa? bernya apa? Woi, Bernya apa? nyok munyok. saiki to Sesuk bar bodo. nganternya saiki lho. Berpasangan. lah aja mbok dekne Oh, dadi dhuwurne berpasangan. ya padha ae Lah piye? Berpasangan. Janji koko. saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah untuk mainah Sakinah. Sakinah. Ini ya. Oktober bernya apa? Berpasangan Janji Sik, cangkeme keliru iki, Pak. Males aku.
Iki lho gagu mesti. Iki dirungokno Mas Ten. Aku gak bela saya. Aja melu. Gagu. Oktober Bernya apa? Beredar sang bumi menyitari matahari. tak soko Keri tak soko di pantai. Lagi nyambung malah dangdut iki lho. Lagunya Ayo calon karo aku. Wong loro rek di Oktober bernyapa. Oktober Beredar sang bumi mengit. Wong pekok kok kabeh. Ya raya aku duta Sakinah kok sok. iya nah Rungone. Oktober bernyapa. Bergadang jangan bergadang. mata nepit Lah yo berat. angel oke mas minor nyanyi kaya aku lho kok Aja krungu ngabari percil yayane kuman. iki lho tak warai nyok munyuk Lah iki nyapa nang ngene iki lho. tak warai Bang lo. Aring-aring mbyakar gedang campur sawi. enak dibanding Oktober Aring-aring biakar gedang campur sawi. Yang orang yang asik prop ayo prop Ya bisa. Areng-areng bakar gedang campur sawi. asik mila ora blok iki ora we kuwi gara-gara nyuk Nadale kok piye? apa? MTM Apa? matamu Sabar Bos. Sabar. Bos. Aring-aring biakar gedang campur sawi. bisa ora Kok ora ditarik-tarik lho, Mas? narikmu kurang cepet Aring-aring bakar gedang campur sawi. jok nesek aku sih Jok nesik lagi di. Ayo, aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering mulie Sedikit
tarik medone lho. Hernia berarti kowe. Tarik medone. Gak jajal. Seneng ta seneng. Mas, kaya tunggal iki mau lho Mas. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering kuline iso mikir. Limbiang borongnya apa? Alah peng telu kuat. Yo kuat. Aring-aring bakar gedang campur sawi borong jalan dulu iso Peng bolu. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Jiro lupat monem itu wolu. Penake 15 peng 15. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Jiro lupat monem itu wolu. 11 peng 100. Aring-aring bakar gedang campur sawi 100 sampai kering yang borong jalan dulu itu saja. Jiro lupas monem itu wolu. Gue ceblok lampuku ceblok. Ya ampun. Jensete mati. Jensete Dikoklek sih, Pak. Dikoklek sih. cekluk. Colok. Lo, ya ampun. Alah balik neh. Goklek neh njaluk dikoklek. Ora kena cekluk. Ora kena le. Kowe ora kena. Asik. Yo. Kowe kok iso kuat yo? 100 kuat gumun aku, Pak. Yo. Jawa Timur. Yo, lakno tata mule. Kesenian Jawa. Hop. Ya apa? Iki kesenian apa neh? Api lho, Bas. GM manajemen iki enek akeh lho. Iki cah cilik-cilik ben ero. Enek campur sari guyon maton, Pengenalan. enek drama soka, Terus enek percil musik, enek wayang seje dhewe, Ya. enek wayang Bisa boy. Bakul jagung mau. mau dendi ya iki. Tambir lho. Pancil, Siap. sledeng, nggih. Ya ampun, wong kok dek gondrong. Lho, Gondrong ya? Matane ya iki. Lurane apa-apane kok gondrong iki lho. Lewat aku. oke. Ya, oke. Ini. Ning ndi? Gini. Kowe kene lho. Krem kene. Kene. Mundur. Kesenian lawas Jawa Timuran. Asik. Kentrong gaya bayu. Baru. Kentrong gaya baru. Tambah ya masa kini. Oh iya. Kentrong gaya baru. Masa kini. Masa kini ding, masa kini sorry. Rusak we. Lah ra disepeli lho aku. Kentrong gaya baru. Masa kini. Bareng, Pak. Bareng. Hei. Apa iso bareng? Iya. Sosok aku metu sik kok. Lah, Mas iki lho. Kentrong gaya baru. Masa kini. Dik. Kuwi guyon maton. Mari Pak. Masa kini. Masa kini lho, Bro. ya. Masa kini. Apa lho, Bro? Dik, apa? Apa? Masa kini. Ya. Kentrong gaya baru. Masa Kini. Masa kini. isonan. Kentrong gaya Madukore lho, Pak. masa kini. Masa kini. Sirahe goyang, Pak. Iya, lu gender kok lu gender. Kentrong gaya baru. Masa kini. Yo, Wes to.
Ayo tahan lampis tipis. Nyapa? Nyapa? Lah kok saya mundur aku nyeblok ning gone Kene. jurang growo. Arep. Aku ngarep. Ya. Masa kini. Kentrong gaya baru masa kini. Kentrung masa kini. Gaya baru. Menek gaya baru nih. Gaya baru. Kentrung gaya baru Masa kini. dan mundur. Lah macet lho kon dhuwur Mas. Duduk ning ngene lho, aja nak. Dan didone. Kentrung gaya baru Masa kini. Malang remo. Susune melorot susune. Lah ya masang susuku kuwi piye ta Mas? masa kini. Lah kok malah remo iki lho. Cok kowe kuwi lah Gerakmu Kentrung gaya baru Masa kini. Lah kowe ini aku mundur terus simpangan lho. Iki kan ada permintaannya boleh. Permintaane niki nuwun sewu saking Bapak Tohir kalian Ibu tuan rumah mungkin minggah panggung. Oh, munggah panggung. Manteni. Mantene nggih. Cucuk lampah. Cucuk lampah. Oke lampah. Kudu iso cucuk lampah ora? Iso Mas. Ya. Kesedem. Cucuk lampah. Wontenipun dalemipun Bapak Tohir. manten sekeluarga. Kalian Mas manten, Mbak manten, Mas dikon manten, disita. Mbak manten. Manten iki dicucuk lampah jalan minggah sareng-sareng. Cucuk lampah saking Rembang menika katelahipun Mas Lengkem. Katindakan dening Selengkem. Monggo Bapak Tohir kalian Ibu minggah wonten pentas kalian Mas manten, Mbak manten foto bersama. Salajengipun foto Mas Percil. Mereka cucuk lampah yang sakit
menika sang subuh manggala tak cemplek. Monggo. Tinggal sama Mas Manten. Mapak lampahipun keluarga Bapak Thohir kala Ibu Ridho Asih. Kita manten kekalih. Alon-alon tindake manten. Jebul mantene Selopura. Selopura, Mas. Selopura ro to kowe? Selopura to? Endi? Di jajali. Selopura ndi? Selopura ya ndek omah. Ya Blitar. selamat nggih Mas. Nggih Blitar, selamat nggih Mas. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Amin, amin. Oktober bernyapa Mas? Bisa kan kemarin? Oke, sakit. Oke. Siap. Menika sudah hadir di sini. Saya nggak minta banyak-banyak Mas. Saya minta kita foto bareng buat dokumentasi Guyon Maton. Mohon izin. Bapak, Ibu, nggih Pak mohon Thohir izin. kula nggih mboten anu nyuwun kata-kata kula nyuwun gangsal atus mawon. Iya apa? Saya omonganmu omongan. Iki lho, ora njaluk akeh-akeh njaluk foto digawe Oh, iya, isinya foto. Guyon Maton. Kita foto bareng-bareng ya. Hitungan 1 sampai 6.000 Pak Thohir. Kakek Bapak 6,5. 1, 2, 3. Dari situ kameranya sudah di situ. Bebas ya Bapak, bebas. Bapak mau apa aja boleh, mau bal-balan boleh di sini, mau apa-apa boleh. 3, 2, 1 bebas. 3, 2, 1. Oke, siap. Bapak, Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, kalau udah ada di atas panggung itu ada 3 persyaratan. Syarat nomor 1 itu joget, nomor 2 nyanyi. Kalau mboten sedanten mboten nopo-nopo. Berarti syarat nomor 3 apa, Adik? Nyawer. Pak Thohir. Nyawer, Pak. Iya. Mungkin kalau tidak syarat Lagunya juga ketiga, nopo? Masnya minta lagu apa wes? Request lagu nopo Mas? Request lagu ada nggak? Apa, Mas? Apa nyanyi sendiri? Nyanyi sendiri boleh. lagu Orang kesukaan juga. apa? Request saged. Monggo. Derakan. Nopo lagu sing saat ini sing lagi nopo viral J. juga nggak apa-apa. Nopo nyuwun tepuk Ayang-ayang. sakinah? Tepuk sakinah Mas. Tepuk sakinah nggak ya? Kemarin kan udah pasti. Berpasangan, Ya, nopo? berpasangan. Lagunya nopo? Tekono. Tekono Pak. Tekono. Jadi begini ya, Mas. Jadi begini ya Mas. Tajak omongan bahasa Indonesia. Begini Mas Manten. Mungkin ada request lagu kesukaan dulu aku masih pacaran sama Mbak. Lah, apa? Mungkin seneng dengerin Tayub atau apa gitu. Wantika. Itu gale panas. Napa Pak Thohir? Napa Pak? Pak, Request napa Pak? Ibunya. Pokoknya Pak. Bakal semak. Oke, pro. Brokong semok kalau ini dateng Pasuruan niku kali 150. Iki jaluk kae dhewe wis matur nuwun kok rene. Nah, ya maksudnya nek ning Bojonegoro Tuban kene gratis. Lah, ya. Ini dilayani oleh presiden terbaru yang memakai sabuk anu tinju. Monggo. Yuk. Bokong semak untuk Di Wantikah katuran bokong. Yuk, so kita joget bareng Bersama Guyon Maton. Awas. Ayo Pak Thohir. Joget Pak. Awas. Langsung drum Kak Saidan untuk Anda semuanya, langsung bareng-bareng masih bersama Bapak Thohir sekeluarga. Lihat Pak, jogetnya ini Pak. Oh, enak Pak, asik Pak. Ayo Bapak Thohir dan Ibu Ridho, yo. Ayo. Guyon Maton. Wasik segenap keluarga Pak Thohir. Siap malam sugeng dalu matur nuwun. Salat Mas nggih, sehat selalu. Bisa duduk kembali. Matur nuwun luar biasa. Wah, jogetnya asik Pak Dari. Di Saidan, di jalanan ambil kelaknya. Bareng-bareng masih bersama Guyon Maton, langsung saja kita bareng-bareng
Ayang-ayang ya. Ayang Yo. dulu aja. Selanjutnya Ayang-ayang dulu aja. bareng kumo. Yuk. Ayang-ayang dulu. Oke, yuk. Pada malam hari kita jangan sampai gak happy ya. Happy. Warga masyarakat desa Selo Gabus yang tercinta, kiranya perjumpaan di kesempatan malam hari kembali guyon maton campur CL sampai di sini awal hingga akhir. Bila mana ada kekurangan kesalahan, kami serombongan dari Guyon Maton minta maaf yang sebesar-besarnya. Saya Sujud Prastio, saya Sontok Sumitro mengucapkan selamat malam, selamat berpisah sampai bersua di lain kesempatan. Billahi taufik wal hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Budaya Jawa luar biasa.